Mas Supri nanti kloter kedua ya Mas ya. Gil. Dalam saya. Enek tangannya sing ra iso mandek. Oke baik. Tangannya bablas kemencet. Oke, iki Mas Wardoyo ki mergo loro ati ki mergo Dedek Anjay itu loh. Oh, Dedek Anjar sini sayang. Nek ngopo sli. Peri tekan jero kene iki jar. Tukoke aku ora kapak-kapakne lho jane. Tukoke pil budrek nduk. Heeh, GHS nang ngono. Sing bodho ki aku. Ijek kon nyanyi, ijek kon nyawer, nek ra wong bodho piye jale. Lah aku ya butuh lho, Mas. Saya tak teko. Ki bablaske nduk apa yo sisan. Ning ngopo sliramu tega. Ninggal aku. Bablas salam kangen Mas. Hatiku keronto-ronto. Aduh Gustiku. Yo salam kangen. Kesmo. Madu Krismo.
Pagi, waduh. Ro, telu. Lah kowe pilih nyanyi pilih nyawer. Aku jek sak bodho-bodhone wong. Ijek kok nyanyi sing kok nyawer. Aku jek bodho termasuk. Ijek gelem nyawer, jek nyanyi. Lah aku panyuwunku ning Udin jek wani. Hae to, Mas. Oh iya iki sik. Iki bar iki Mas Grandong. Oke. Lho sing iki ur. Ayo, Pak. Sayang. Panyuwunku. Oh. Usule cacah. Oh. Madu wis mo. Ya. Hari yang mantap. Penak Mas Yanto. Ada sedap. Mie sedap. Kamu di kemah. Aku juga. Masa? Iya. Mu bisa. Ayo Mas Komar kene. Sisi demenan. Penak Mas. Lagune apa, Nduk? Sisi demenan. Lowe becek
Rendyah kang sulestya Paring wangi samudana marang kula warga garwa lan putra Monggo Pak Sugio mriki. Mumpung ijek sore. Oh. Ayo Pak De. Monggo kowe bocah gunung. Latihan bocah gunung. Kadungo hangiko. Jiwa ragaku kok kurung kahormatan mamprong roboh karo penjo sor sor Enak gara-gara mau ora nyangkut. Am grandong? iya Pripun iki? lali nggo Lali nggih. Ampun lali lho. urue Ah, babakan sisi sedemenenan. urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omasa isine kowe apa wae latihan sesideman mesti kasembatan Ayo yo miring-miring ke yo. Jae pas. Ayo Mas. Masuk Pak De. luwe becek paten nono Matur sembah nuwun terima timbang kasih. perpisahan rendyah kang sulestya Monggo-monggo mriki. wangi samudana marang kula warga garwa lan peputra ya Oh, Ayo Pak De. monggo kowe bocah gunung latihan bocah gunung Paduka hangiko jiwa ragaku kok kurung kahormatan mamprong Matur sembah nuwun. karo penjo alhamdulillah Kowe iso gak sandong? Alhamdulillah, terima kasih nggih sampun kowe gak sandong Pripun? kowe ra sandong Aduh, gimana toh ini? Wis dhuwur ketoke. urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omasa mobile kowe apa wae latihan sesideman mesti kasembatan
sik, aku tak HE sik. Heeh. Pak Gi, lah ini oh Pak Kemis. Pak Dardi, ayo Sapa absen nang sik, iki? absen sik. Aja prek lo ya. Ayo, Pak. Pring kuning dadi saksi ana ngendat desa Borosari yayo Yo iya yo. apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe marem nang ati ayo kene Pak Kemis. Lo. Madu guys. yo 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 apa sliramu ra pirsa jroning ati aku ana tresna apa sliramu ra krasa sangar koka tanpa upama Risikan yuk. Bablasnya telingsingan mas, mas MC. Telingsingan bablasan. Ayo Pak. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan terus sing jalari nganti aku ngenes jroning ati HE dulu sayang. Ayo Pak Wardoyo yang punya kedaung. Disuwek, guys. kok dilem Yo. Mas, Studio 1 sedia solasi ndak? Tenang. Enek anu lemu po. Tak lem sego. Iki mergo lah iki. Lah. Ayo Pak. Pring kuning dadi saksi ana ngendan desa Purwosari apa sliramu ra ngerti hei agawe marem ning ati yo Telingsingan so. diparani ngoyo-ngoyo ajarene wong wis mangkat lunga ati enteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis tengok kono Jarene kan sangat
bablas ke apa meneh? Ya spesial kanggo Mbak Isti yang di Bekasi. Isti Pak Bolojoken. Dewarso. Dalam Bablas ke apa meneh sisan nek ning kono? sembarang ini gelem. Ayo wes. Bareng sampun pepanggihan nyatane Bablas ke belenjane Mas. atine nganti wegah pepisahan. Yo belenjane. Dur padha tresnane Nimas ora kelingan nate janji ora bakal lali nanging sira citra janji ning nyatane gawe lara ati. Ndek semono nate janji ora bakal lali tresno iki lair batin tresno kang sejati duh wong maneh. Lho iki jatahe ngono kuwi lho Mas Udin. Iki jatahe HE sinten? Ade, Pak. Iki jatahe sinten Mas HE mboten Mas? Rei Oh berarti wakili Pak Gi po? Pak Gi, yo aja bahas kuwi engko ningko bahas. Pak Gi, jare sing wakil sampean Pak Gi. HE ora. Ya ampun. Sirah nate ngendika. Campur sarine wong BKW lho. Nimas ora kelingan nate janji ora bakal lali nanging sira citra janji ning nyatane gawe lara ati. Ayo
nate janji kudu dilakoni aku iki lair batin tresno kang sejati duwung ayu manis sekali aku HN piye iki? Piye iki Pak Ki? Oh, kamu ke Mas Wardoyo, aku ke Pak Agi. Ya Allah, matur sembah nuwun Pak Agi. Iki labasken apa malih? Apa nih? Apa Pak Wardoyo apa Mas? Jadi sing penting untuk HE Apa? ngono. Dangdut, dangdut. Jadi Putri. Dek, Dangdut. Dek, jadi Putri sing penting untuk HE. Dangdut ya. Sing penting kan untuk HE jare. Lorone karo tutik sing digawa kabeh. Ya ampun, maaf ya sayang. Oh seperti Jantenan iki jan mending. Mbak Tuti lo. Oh yo lali aku, lali ya. Wonge ra nonton, wonge gek nonton sebelah ya. Ayo entekno. Sirah mate ngeliko bersama-sama. Pak Sikit joget. Ora apa-apa lho, Pak. Ayo Pak. Matur sembah nuwun Pak Susio. Manu Kesmo. Ayo Mas Ki ngadeg lho, Mas. Tak kinyo. Repot Mas. Oh. Ayo.
Yo ninggal katresnan. Lagi ninggal katresnan, Bro. 12 ninggal katresnan. Mbah Narto iki aja kok joget. Mbah Narto iki semenane dari nyawer. Iya, oke baik. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu manut karo sapa. Bisa kumpul tak suwun marang sliramu. Janji-janjimu Pripun, Mbah? Ucapan selamat datang yang terhormat Bapak Letkol CBA sampun. Basori. Aku lagi kangen loh sama pacarku Mas Wardoyo yang di sana. monggo. Niki wonten manis mbok bila sama Dewan Jondo swanten. Ojo gondelan susu. Ojo gondelan apa ame-ame belalang pupu-pupu. Siang makan nasi kalau malam mimik susu. Susu manis rasa Susunya sama Mas. susu rondo. Rondo sepo. Pak Wardoyo monggo. Manis deh. Yo. Mas Grandong. Mas Grandang metu coklatnya Indonesia yuk merapat yuk. Ayo nih Pak Diwarso. Ayo. Pak Diwarso nih kono. Pak Rasa Diwarso, melayu. wes sayang. Ojo melayu. Oh ya wes. Pak Derek rene. Iya. Tunggu sangu ya Pak D. Aku belum sangoni. Iya. Ayo Mas. Manis ndok kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis
monggo Bapak. Os. senenge kondo Diiris-iris ndone. Gulane Jawa, Gulane Jawa. kowe tak manis, pante prasaja. memang didemes tidak bertuah Walik Jepang Mas. andai bersih Soko. Madu Kesmo. Pimpinane sapa to, Nduk? Mas Zebro Sajose. Oh, Mas yo Manis sik, kowe pancen manis. Tambah manis, yen kowe ora lamis. mesem. Yen mesem manis ngungkuli madu. Apa ya bisa rasake jantungku. Melatindo. Ati ronce-ronce, setengah mati, aku tresno kowe. Diiris-iris nduk kulone Jawa. Gendok cak manis dasare prasaja. Anda piye? Andai bersih iku Monggo Pak Dewarso nanduk malih. Sugeng sonten kaya among rawuh sedaya. Monggo. Bola cokek Indonesia. Yuk bareng-bareng yuk.
soren-soren Apa ya. Mama? Mas Sugeng sih apa Mama sih? Oh Mas Yes, Sugeng sih. bisa ngibarake. HE pertama matur sembah nuwun, HE kedua. HE lo Mak, Mama aku lama gak di HE sama Mama lo. Minta poyo. Sonten ya. Ayo. Wis bar to? Kadang sampun mancing maghrib. Ayo HE Salah mawon HE. nggih. Ayo. Duitnya kecer boten. Sirakane iki. Mendah boyo.